Saya Yusi dan saya Isna. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa tonton terus TV Gigi Besar Channel. Yeah.
reruntungan. Sop, jara reruntungan pelatihan bareng armaring dindi bareng pokoknya ngeraki kasmaran armaring dindi bareng lanjut sarino sabrine ya iya ngawan bungi mesti nyong biya datang tinggal serambu lama atau caket tinggal cedatan samula situasi tuh ujar orang jengit Indo mimpilan mintuno ayo barane mas anda tepi darmane wajib situasi peraya monggo Bu ayo dados thank you.
Jaluk kendang apa ya braukane wis pas. Sorang uyai. Langgam uyung sampun paripurna. Nyuwun sewu penari. Dadi mendal napa? Ka iringan kanthi ungling. Thank you.